Lha kula nate ditangkleti wonten Kiai Gus. Jare elek apik uga pangeran maksude piye? Nek pangeran ngendikan ngono keben mergo pangeran iso ngatur. Nek kowe meneng ae, kowe aja geman nglakoni barang elek. Maksude piye Gus? Ya maksude ngene. Wa tasabuna lan nyangka sira kabeh ing iki mbok sangka hayinan ing barang sepele. Maknane la isma tegese ora ana dosa iku maujud fihi ing dalem ikilah hadisil ifki. Wa te hadisul ifki inda wa mugi Allah wa ahdimun gede banget fil ismi ing dalem dosa. Walau la sami tumu mbok ya nalikane ngrungokno sira kabeh hal sami tumu ikhina sami tumu. Nalikane kowe krungu hadisal ifki hu ing hadisal ifki kultum ngucap sira kabeh ma yakunu lana. Ma yakunu ora ana mayang bagi tegese ora ana lana kedhe kita apa anatakallama. Ma yakunu ora ana lan kita apa anata kalama ento ngomongno kita biada klan iki peristiwa subhanaka klan musuci Allah wa ta subhanaka li ta'ajubi karena ta'ajub guna ing dalem kene hadza utawi iki iku buhtan niku kedustaan kidbun tegese kedustaan azimun kang gedhe ya idzu nasihati ya idzukum wa ya idzu nasihati kum ing sira kabeh sapa Allah wa yan hakum tegese nyegah sapa Allah kum ing sira kabeh anta udu ing yen to baleni sira kabeh limislihi maring sepadane iki abadan ing dalem selawase ing kuntum lamun ana sira kabeh mukminina aku mukmin kabeh tataiduna tegese napa nasihat sira kabeh bidzalika klan ikhlas peristiwa wa yubayyinu lan jelasno sapa Allah lakum maring sira kabeh ayat ing boro ayat fil amri ing dalam amar wa nahi lan wa Allahu ta'ala alimun dat sing pirsa bima klan perkara ya kang perintah sapa Allah bi klan mawayan halan nyegah sapa Allah anhu saking ma hakimun tur dat sing bijak fihi ing dalam ikilah ma ya'muru wa yanha mbon kula terusaken wingi nggih dados intine Rasulullah nate ngalami satu fase yang buruk sekali gini ku Aisyah garwane Nabi karena ketinggalan kafilah nggih rombongan oleh orang munafik Sayyidah Aisyah dituduh zina kalian Sufyan bin Mu'attal terus jadi jenenge napa hadisul napa ifki terus niki nggo peringatan asyaddul bala nggih niku al anbiya sumal amsal gede-gedene coba niku Nabi jadi coba napa mawon niku kabeh Nabi niku ngalami termasuk coba bojone dituduh yang ngalami, bojo wani yang ngalami, di wong-wong dekat kroni soleh yang ngalami, kroni dolim yang nopo ngalami disebut yang nopo munafik. Terus asyadul anbiya, asyadun nasi balaan al anbiya, sumal amsal. Jadi gede-gede ini coba niku para nabi. Kemudian para ulama, para wali, terus fal amsal sesuai levelnya apa masing-masing. Nah, yang perlu dicatat di sini itu mas nyangkut balaghah Quran. Kula bolak-balik nerangaken nggih. Kula boten bosen nganti mati nggih, kula bosen nggih. Dados nak cara Quran, kalimat wonten kalih. Ada kalimat yang diucapkan itu menjadi kalimat karena diucapkan. Tapi kalimat ini tidak menunjuk musamma, tidak punya kualitas makna. Jadi misalnya kados Aisyah itu boten zina, hakikate boten zina. Ketika orang munafik bilang Aisyah zina jadi kalimat yang batil apa kalimat hak? Kalimat batil. Itu disebut wa taquluna bi afwahikum, menjadi kalimat karena dilafatkan, tapi kalimat ini tidak punya makna. Sama dengan wong kafir darani Yesus itu pangeran, utawa zaman kafir Mekah darani watu iku pangeran. Lah iku menjadi kalimat karena diucapno, tapi kalimat ini tidak punya makna. Mana iki istilah Quran apa kaburos kalimatan takhruju min afwahim. Jadi iku hebatnya Quran. Jadi menjadi kalimat mergo dilafatno, tapi kalimat ini tidak menunjuk satu napa makna. Lah jangan-jangan dalam hidup kita itu selalu begitu. Kowe darani Pak Jokowi kuat, Pak Prabowo kuat, Pak Presiden kuat. Andai kan Anda di depan Allah dan Anda yakin sing ngatur nafase sampean iku Allah, sing jamin uripem Allah, uripem bergantung mbek jantung paru-paru sing nikmate ning Allah. Kowe terus darani mau Allah wal qawi, Allah sing kuat. Liyane do Lah jangan-jangan kita ini lama ndak dekat Allah mergo ngono, kowe iku wong mukmin. Yo bedina wiridan la ilaha illallah ping 1000, tapi utekmu ora pati mukmin. Mergo darani makhluk iku kuat. Lho kowe darani makhluk kuat iki kalimat ini takhruju min afwahihim kan? Kalimat yang enggak pernah menunjuk mana-mana ada makhluk niku kuat. Kowe wani ditakoki pangeran. Sale Ruhin ketemu Allah takoki. Jek aku takok, kowe kok tahu darani presiden menteri kuat alasanmu apa? Kowe iso jawab ning ngarepe Allah. Iso kowe jawab. Gak iso kan. Lah niku kula musibah. Kados kula ngeten pun minoritas, ngomong kados kula ngeten minoritas. Tapi kita sebagai ulama harus berani ngomong meskipun ini omongan minoritas. Dianggap gak realistis kayak gak roh tata negara. Lagi malah roh tata akhirat.
Kalau sering dibantah, tapi dalam tata negara Gus Presiden itu orang kuat, ya tapi dalam tata akhirat itu wong kuat ya wong soleh, paham ya wong kuat ya wong soleh. Lo coba sekarang andekan sampean ketemu Allah, nggak usah nanti di akhirat, sekarang pun sampean yakin bahwa nafas anda terserah Allah, rizki anda, kehidupan anda semua tergantung Allah. Kamu akan mensifati yang lain itu doif kan? Sehingga kita dilatih Allahu Akbar. Maknanya wabar bi, wa ma'adau doifun selain Allah itu kecil, doif. Tapi kita terbiasa ikut teori-teori kapitalistik, teori orang-orang. Presiden itu hebat, menteri itu hebat, pangap itu hebat. Wah uang itu penting sekali. Kalau tidak ada uang tidak bisa hidup. Lah zaman Nabi Adam ning swarga ora ana duwe. Dute ya urip Pak, nggih mboten. Nabi Adam mbek dhuwit dhisik endi? Nabi Adam ora roh duwe. Berlebihan kita cara mensifati dunia ini berlebihan. Lah iku hati-hati lah iku nek cara Quran kita ini sering punya kesalahan wa taquluna bi afaikum. Nak ngomong menuruti cangkem, wong dicangkem ngomong tapi gak jelas ngomongnya ora jelas. Malaisa lakum bi napa ilm. Mulane kalimatul haq namu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanallah walhamdulillah. Liyane iku gak kalimat hak. Nggih mboten kalimat napa hak. Mergo kalimat sing napa takhruju min afwahim kabut napa kaburas kalimatan takhruju min afwahim. Dieling-eling terus sakniki tambah tuwa kudu tambah pinter. Mulane jare Hasan Sadali, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Manane shadiqin iki sapa? Kowe nek kepengin ora tau salah ku mok sitok. Saurip-uripe nglafadzna la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah iku ora ngarah ke salah. Malaikat sak langit ya ora wani nyalahno. So ben ning akhirat ya ora salah. Tapi kalau Anda niruti bahasa syariat, bahasa fikih itu sering salah. Meskipun baik, salah tapi baik. Misalnya begini. Ini sing ngaji kula kudu roh. Saya misalnya beli tegal atau sawah. Ditanya orang, "Kok tubas sawah gini opo? Tapi tak warisno anakku." Aku ape pensiun PNS, aku pengen nabung 1 miliar, jadi aku nak pensiun iki iso mangan. Mergo 1 miliarku cukup lah anakku 20 tahun ke depan. Ternyata malaikat mati itu tahu betul kalau kowe sesuk mati. Kamu ngomong 20 tahun ke depan diguyu gak ambek malaikat-malaikat sing nyatet nyawamu? Ndak kira-kira saja. Diguyu kan? 20 tahun bam sesuk mati. Nah, artinya semua yang kita bahasakan itu sebenarnya karena kekhawatiran, karena khayal, karena asumsi. Misalnya anakku sok ben ngalim, nak ngalim ben sok ben uripe penak. Iku cara Allah ya bodoh nih. Mergo kita ndak bisa mengendalikan diri napa sendiri. Tapi nak kowe muni nglibatno Allah, sebenarnya anakku diurusi Allah, putuku ya diurusi Allah. Sebenarnya akhirat diurusi Allah mesti bener. Artinya semua kalimat di dunia yang tidak menyebut Allah itu pasti salah. Karena berarti Anda iktimat tetanggenan ambek orang yang tidak subjek, tidak pelaku. Mulane kula nate debat mbek tiyang PKI. Ngeten mawon Gus, jenenge geni mesti ngobongno. Itu ora mungkin wong diobong geni jek urip. Ora aku bantah sederhana. Iya aku percaya cerita Nabi Ibrahim diobong ra apa-apa. Kira percaya ra apa-apa. Tapi kowe ngelem geni kaya apa genine dhewe ora tau GR iso ngobong, geni ora ndek akal kok. Kok malah kowe geger ngelem geni. Genine lho takoki bangga gak ndek iso ngobong. Mbok geni mbok sifati iso ngobong nganti sundul langit. Geni dhewe ora tau GR iso ngobong mergo geni dhewe ora duwe akal. Lho wong ora ndek akal kok mbok lem kanthi ngono. Mikir ini. Iya aku ya goblok tenan. Wong ora ndek akal kok tak lem. Paling ndak Anda ini punya hujal. Saiki sampean tak takoki, api itu punya akal ndak? Ndak. Ketika dia dahsyat bisa meluluh lantakkan bangunan di Jakarta, api tahu GR gak ini lho gue api bisa bakar. Lah wong genine dhewe gak bangga. Kok wong PKI, wong komunis do bangga nyifati geni. Wong barang jamit kok barang jamit itu barang mati kok disifati. Lah ini pentingnya hujah. Paham sih kalau maksud? Paham ya. Jadi umpama geni iso ngobong tenan, genine dhewe ora ora iso ngobong ta ora. Wong dekne ra duwe napa? Akal. Sego lho marekno kowe. Lho segone dhewe yo ora roh dekne marekno kowe ta ora. Lho kok mbok elem nganti. Lah wong kok ngelem barang ra duwe akal. Yo ngelem yo sing ngatur iku rupane Allah Subhanahu wa taala. Ya tapi kadang Islam dhewe jak nyebut apa sapa ya kabeh suwe nek apa-apa dari malah apa wis suwe. Pancen wis suwe nek apa sing kuwasa. Ora lagi wingi goblok malah. Kabeh terserah pangeran wis suwe. Lah pancen wis suwe nek apa dadi pangeran dasem malah. Wong Islam dhewe sing fasik ya akeh subhanallah. Fasik kok fasik tauhid, fasik liyane ra apik. Utang ra bayar cek fasik sedengan. Fasik tauhid iku wis ngene wis bahaya. Mulane jare Hasan Sadali kon wiridan la ilaha illallah mergo maknane wong bener ya wong sing nulis la ilaha illallah liyane iku goro. Kok mboten goro sepundi misalnya sampean bilang nanti kalau presidennya itu yang merakyat atau ulamanya si A atau mursyidnya si A pasti negara ini aman.
Kok kowe muni pasti piye? Orang yang kamu idolakan saja nasibe ra mesti kok. Wong sing mbok idolakno lho nasibe. Cukup stroke ya mati, macem-macem. Wong sing mbok idolakno ya bener Abu Bakar. Penyakit ngeten iki nek diundangno dokter niku mari. Mata tabib wal mautum jami'an kok dokter ya mati pisan. Seperti saking kok dokter ya mati pisan. Mane nek lara ora di dhuwit sentene Allah kok mati kuwi bareng dokter padha wae. Dokter ya mati, kowe ya mati. Pakar ekonomine wae bangkrut nggih. Bangkrut. Ya kita orang usah pakar ekonomi wis bangkrut malah adune itu malah biasa ya. Jadi eling-eling ya. Jadi Quran jelas ya ana wa taquluna bi afwahikum. Jadi menjadi kalimat karena kadung diucapno lisan tapi tidak pernah menunjuk makna. Lah sing darani kalimat tenan nggih namung la ilaha illallah. Mulane daremani kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nubatu insyaallah taala minal aminin. Mergo kalimat iki akan wujud abadal abad. So ben ning akhirat ya tetep Allah wujud. Ning donya ya wujud, sok ben ya wujud. Tapi nek kowe muni Ruhin ganteng rambutnya keriting, sekali abang nang rokok keritingnya hilang kan. Artinya kalimat ini tidak bisa bertahan kan. Ono seorang top ono yang kami hormati terutama Bapak Presiden, Bapak Menteri, wabil khusus kiai ini. Al Mukarram ini sekali nanti masuk neraka habis kan status Al Mukarram. Makanya aku jujur Al Mukarram sekarang dan menurut saya. Pidato kono jamu uang kan. Ya Al Mukarram sekarang dan menurut saya itu sekarang suatu saat kowe gedeng kan gak sido Al Mukarram. Ayo kan sudah ruwet. Jadi bahasa manusia itu pasti salah. Jare Hasan Sadali, bahasa manusia itu pasti salah. Mergo piye wae lafate ku salah. Mulane bahasa sing bener ramu bahasane Allah Subhanahu wa taala. Ya kula nyontokno bolak-balik teng kene bab jihad ini bukti nek teori kula bener. Ada orang-orang mukmin yang imannya lemah ketika disuruh jihad itu matur ning Rasulullah, ya Rasulullah, saya ini punya anak, punya istri. Bagaimana saya bisa ngenderekno jihad jenengan? Sampai akhirnya Allah duka terus ayat qul in kana abaukum wa abna hukum sak teruse. Coba sekarang sampean katakan bahasa saya punya anak itu kalau di depan Allah pasti salah, apalagi muni bahasa punya istri, pasti salah. Saiki kita takoki, sing gawe bojomu sapa? Allah. Berarti sing makani bojomu Allah. Terus umur 20 tahun ketemu kowe ra payu rabi terus walhasil mbek ketemu kowe terus rabi. Bareng rabi mbok keloni kowe niatem yo jima, pesta seks terus duwe anak. Kowe tahu gawe anak? Ora tahu kan? Roy Rukin yo kelon iku enak wis. Bariku adus seminggu krungu kabar bojone meteng. Bareng lahir di aku. Anake. Lho saiki kowe ngomong mbek Allah. Terus Allah mbok kandhani, Gusti ampun kan perang. Kula ku ndek anak di bojo. Lah sing gawe sapa? Barani anak amane bojo. Sing gawe anak sapa? Allah. Bojom sing gawe? Allah. Lho bojomu ku umur 20 tahun, lagi mbok rabi rong dina mbok arani bojom. Lah sing 20 tahun yang lalu wae sapa? Artinya bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Artinya mulane ning ngarepe Allah ora usah nerangno. Ismu la ilaha illallah. Paham nggih? Apa meneh bahasa bojomu ya suatu saat ya salah. Iso pegatan. Mati. Jadi misalnya saiki ijek bojone Ruhin misalnya. Pegatan sampean bojone wong, mati. Jadi bahasa manusia itu bertahannya hanya berapa toh? Nggih mboten. Kowe ndek bojo. Wah, kula nak mbek bojo kula sewayang Gus jenenge bojo. Gang pirang dina pegatan. Sampeyan bojone sapa? Bojone wong. Enggak cinta di bawah mati, ke mati tetep bojone wong. Berarti bahasa sing bener piye? Bojo kula sementara. Tapi bojo kan tersinggung. Takoki kemane kenalan mbek wong. Napa ada jenengan bojo iki bojo ya sementara iki bojo. Karena kayak muni selawase ndak mungkin kan nak mati. Mbok ya nak sing bojone elek-elek ketok ya awet tuh. Matilah tetep. Lah iku jenenge wa taquluna bi afwahikum. Dadi iku hebate Quran. Dadi ana lafat
sing memang duwe kualitas hak ila abadil abad. Ini namung kalimatu haqqin namung la ilaha illallah. Lan disebut wal baqiyatus sholihat. Wal baqiyatu pira-pira kalimat sing abadi. As-sholihat sing pantes terus. Ya namung sing terkait Allah. Mergo ning akhirat lafadz sing isih wujud lafadz sing terkait Allah. Lho nggih, misalnya sampai ning donya sifati presiden yang terhormat, kiai yang terhormat, bareng ora mahsyar meriang kabeh, ora ana al-mukarraman runtusan kabeh. Nggih mboten. Tapi nek Allah ya wis tetep ora tau meriang wong pangeran ning donya ya pangeran ning akhirat pangeran. Mulane kalimat sing abadi ku namung wal baqiyatus sholihatu. Kabeh ulama wal baqiyatus sholihatu apa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapi nak sing terkait manusa entek. Mulane ki ora usah wedi dosa lah kena mati yo entek. Mulane kowe ora usah wedi nek ana dosa nemen-nemen lha iku sok ben disepuro pangeran ta ora. Lah disepuro lah waya mati leren. Ono bajingan begundalo ora usah wedi waya mati ya taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Lan ora usah kuwatir partai iki menang waya mati ra mati wae bar tahsabum jami'a wa qulubuhum napa syat. Amlane keliru-kelirune wong sing ora iktimat ning Allah Subhanahu wa taala. Mergo sing kalimatu haqqin namung kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'atsu insyaallah taala minal amin. Jadi kudura mergo niku kalimat sing boten bi afwahikum, memang bener-bener kalimat sing duwe tingkat keabadian abadil abad. Paham nggih? Mulane penting nggih jiwa la ilaha illallah penting. Aja kok jiwai mereme wis sing gueger tapi ora paham. Kowe wafatno mbek merem terus gedheke nganan sik pas janggutong kenceng jantung muni illallah. Aduh. Kula nu nganti kesel untuk ijazah ngoten. Yo sampean agak anak aku iku anak kiai, sakake ijazah sampean akeh aku, mbah-mbahku wis kiai. Ya ijazah ngono iku yo oleh nggih, tapi numpang ilmuku niki riyen, paham. Sing penting ku ilmune, paham nggih? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Diarani fa'lam mergo ana maklum, iki rungokno sitok-sitok ya. Diarani fa'lam mergo ana al-ma'lum. Al-maklum itu barang yang sudah ada. Jadi misalnya niki wonten watu, wis wono. Terus barang watu wis wono, aku muni ngomong sampean, "He watu iki ketahui." Berarti watu ambek ilmu dhisik endi dhisik watu. Lah Allah nggih ngoten, Allah wis wujud dhisik-dhisik, cuma wong ra roh ben roh fa'lam annahu la ilaha illallah. Nah, beda ambek watu, mbok arani pangeran iku ora iso diketahui. Wong ora ana sifat pangerane kok mbok arani pangeran. Nah, mulane wong ngomong watu pangeran berarti ngomong sesuatu yang enggak ada maklumnya, enggak ada maknanya. Mergo watu ora iso dadi pangeran. Paham ya? Begitu juga kowe darani, wah, za itu tumpuan hidupku. Lung za dhewe dhaif kok barani tumpuan hidup. Mulane jare pangeran iki wong sarap, barang dhaif kok darani tumpuan hidup. Jadi cara Allah presiden itu dhaif, Amerika ya dhaif, orang sekeliling kita ya dhaif, long barang dhaif kok dadi tumpuan hidup. Lah nek kowe kepen kalimatu haqqin ya hasbiyallah wa ni'mal wakil. Paham ya? Dadi wong kudu ro. Tapi nyata iki mun minoritas. Kula niku minoritas. Ini kula nggih sering dilore, tapi teng donya Gus, urip teng donya kedah butuh presiden ngene-ngene. Luwih butuh ning Allah. Dikandani kok cek bantah. Oh, wong nak rantuk hidayat ya bener-bener. Mereka mesti alasan, tapi niki urip teng donya butuh presiden. Masih ning donya ya luwih butuh Allah. Zaman kene kandungane mbok butuh presiden. Zaman kowe ora wujud, iku butuh presiden. Presidene dhewe lho ora iso ngatur awake. Ngadepi DPR pusing. Dia wong sing mbok nut iku dhewe pusing. Ya biasa ae. Soal umumnya wong hormat presiden, menteri, bupati ya hormat, pantas-pantas kumpul wong hormat. Sampai kulon terkenal jadi kiai, sing bupati wegas sowan jare ngerti masyhur. Mari sowan Gus Bau di Barno ya apa? Ra ngajar wong darane. Cara sowan nggon kula tak hormati, tapi hormat kula iki biasa mawon. Misale rukin rono teh ya dene teh tak padakno wis padha makhluke ngoten kula ngitare padha makhluke biasa ngono.
Bukan karena saya sombong, enggak. Bukan saya nyepelekan, enggak. Memang bagi saya itu makhluk ya makhluk. Makhluk itu kalimatu hakenya adalah doif. Ya. Makhluk itu kalimatu hakenya adalah doif. Kalau anda mensifati makhluk itu qawi, kuat, berarti watakuluna biafwahikum. Anda ngomong secara salah, menjadi kalimat karena anda lafadzkan. Tapi kalimat ini tidak punya kualitas. Karena anda mensifati barang doif, mbok sifati kuat. Paham ya? Jadi lengi-lengi tadi mulai sampean tengah hati namun yakin Allah al-qawiyul matin, namun Allah sing kuat. Ora kok sok wali nggih mboten pancen iki ngono tenan. Wong sing mbok arani kuat sampean mati. Paling enggak ciri kuat itu kan gak mati lah. Paham melane Allah dawuh wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Nak tawakal ya mbek zat sing ora napa mati. Paham gitu terus eling-eling dadi ana kalimat iku sing wa taquluna biafwahikum, menjadi kalimat karena terlanjur dilafatkan, tapi kalimat ini tidak menunjuk makna sama sekali. Ya podo misalnya nyifati bumi ku kuat, lah bumi sebenarnya is dihancurno, lah muni bumi wujud, ya repot soben. Mulane nak takoki selama ini bumi gimana ya, sekarang masih wujud, tapi wujud terus kan gak mungkin, nanti setelah kiamat kan bumi ini dihilangkan kan. Bolak-balik sing ngijek namung Allah dzalika fi anna wa huwal haqqu wa anna ma yad'una min duni huwal batil. Dadi sing hak sing wujud abadal abad namung Allah Subhanahu wa taala. Mulane men dilatahi wa kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nubasu insyaallah taala napa minal aminin. Mergo namung kalimat niki sing boten wa taquluna bi afwahikum, tapi memang bener-bener kalimat sing wujud ila abadil abad. Mulane jeng benteng akhirat wong ora iso ngomong nggih. Sing wong ning neraka ya ora iso ngomong, sing ning swarga ya ora iso ngomong. Sagete ngomong namung napa? Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Dadi jeng ben nak teng swarga ge wong wis ora iso nyifati napa-napa, namung muni subhanakallahumma. Bareng roh donya, roh akhirat ge namung muni alhamdulillahi rabbil alamin. Tetap pangeran dadi pangeran. Mergo maknane alam iku liyane Allah jenenge alam. Berarti pangeran saiki pangerane bumi jeng ben nggih pangerane swarga. Kowe nglafatno liyane ra iso. Mergo lafat liyane iku dadi lafat zaman ning donya. Eling-eling. Paham ya? Lafat iki menjadi lafat mergo dilafatno teng donya. Tapi ora duwe makna. Nah cara bahasa manteke ora menunjuk musamma, eling-eling lafat makna sing ora menunjuk napa musamma. Lha iku cara istilah Quran apa kaburas kalimatan takhruju min afwahihim. Jadi menjadi kalimat mergo kadung dilafatno lisan. Tapi tidak punya kualitas napa makna. Mane kula suwun jenengan nak seneng pangeran niku niru-niru ulama. Ulama nak maca walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Namung Allah sing gadah asma sing sae. Mulane kena ndonga kudu nganggo asmail husna. Akhirnya terlatih kita muni ya qawiyyu ya matin hidat sing kuat. Ya sudah kowe kudu yakin sing hakikate kuat namung Allah Subhanahu wa taala, liyane dhaif, liyane lemah. Ora tau wiridan ndarani makhluk kabeh kuat utawa wiridan resane tok nak ambek bupati presiden wedine ora karuan. Kok nganggep wongku cek kuat, cek ra kuat, buan urusane dhewe-dhewe buan terus. Paham gitu terus kula suwun lewat ngaji niki sampean nak kepengin kalimat haqqin nggih namung kalimat sing ning kono nyifati Allah Subhanahu wa taala. Pun kula terusaken ya. Innal ladzina satamnu ngake yuhibuna kang seneng sapa ngake antasya ento dadi gumelar, dadi populer, dadi akeh. Apa al-fahisyatu barang elek. Bilisani klan lisan fil ladzina amanu ing dalem wong-wong sing iman. Wong sing seneng terjadine barang elek ning wong-wong iman. Binisbatia kan nisbatno fahisya ilaihim maring alladzina amanu. Wa hum taikabe al usbatu kelompok sing mang iku lahum kedue akeh wong akeh adzabun siksa alimun kang larakno. Fit dunya ing dalam dunya bi hadil qadhafi kelawan had qadhaf. Ngene had qadhaf nuduh wong liya zina di had 80 jilid. Wal akhirati lan ana hukuman akhirat yaiku binari lan dilebokno neraka li haqillahi taala krana haqi Allah taala. Wa wa ta'ala ya'lamu pirsa sapa Allah taala intifa'aha ing ora anane fahisyah anhum saking alladzina amanu.
Wa antum khalid sira kabeh ayyuhal usbatu he kelompok bima klan perkara kultum kang ucap sira kabeh minal ifki saking omongan dusta la ta'lamuna iku ora ngerti sira kabeh wujudah ing anane fahisyah fihim ing dalem al mukminin. Walau la fadlu wa umpama ora ana fadhole Allah taala alaikum ing atase sira kabeh ayyuhal usbatu he kelompok wa rahmatul lan umpama ora ana rahmate Allah taala. Wa annahu halan satuna wa ta'ala raufun dat sing akeh welase rahimun tur akeh welase sami bikum sira kabeh. Umpama ora ana fadhole Allah, ora ana rahmate Allah, kabeh kelakuanmu salah. Lah nek salah mestine la ajalakum yektine mensegerakan sapa Allah. Kum ing sira kabeh bil ukubati lan siksa. Dados niki diulang-ulang nggih. Kabeh fadhole Allah, kabeh rahmate Allah. Dadi wong kudu yakin umpama apik wae elek. Apa meneh nek elek. Kula baleni malih nggih cara teng kitab hikam ngeten nggih. Urip iku sing mari sempurna namung fadhole Allah mbek rahmate Allah. Nak menusa iku ya selek terus. Umpama apik wae elek, apa meneh nak elek. Dawuh hikam mulai jek apal, mak lafate ngeten. Wong kok mbok gawe tetanggenan piye? Wong mahasinuhu wa masawiya, fa kaifa la taqulu masawihi masawiya. Apike wae elek, apa meneh elek. Saiki sampean di toko laris. Mbok seneng, bojom seneng, tapi toko pinggire ngenes. Gara-gara toko iku laris, tokoku gak laris. Kowe dadi mubalek moncer. Wong tuamu seneng, bojom seneng, mubalek liya ora seneng. Dadi artinya dalam keadaan kowe apik wae ana korbane. Paham ya? Lha iku menungso cek eleke. Kados kula enten mulang. Wah Gus Bak ngalim korbane rugen diluk ngrungokno. Lah enten ya repot. Dadi lah umpama aku dadi ibuke rugen tak ngenes. Mulane kula mulang ora tau bangga mergo apike wong ku cek elek apa meneh elek. Ana cah wedok ayu saking tawaduke ditawani rogen nduk kowe tak rabi gelem-gelem wong jenengan Mbah Kiai apik tawaduk dirabi kiai ra sugih lah gelem tapi musibah bagi mboke. Lah dhe mantu ngene iki masa depane piye? Dadi wong iku mahasinuhu wae masawiya apike wae elek apa meneh elek. Ayo contohno sing apike manusa apik tenan. Ayo contohno. Kowe pros dadi imam masjid disenengi wong akeh. Takokno sing berpotensi jadi imam ngerasa kesikut. Mulane kula sering takoki tiyang-tiyang Gus jenengan wong alim ora tau ngimami teng masjid napa kok makmum. Jadi fadilah imam jare gede. Jare teng kitab iya fadilah imam gede, tapi gede fadilah tawadhu. Salat mojo iki fadilah tawadhu. Lah dadi imam fadilah tanggung jawab. Kula iki sering ditakoki imam. Napa lho Gus mboten nate ngimami? Ya biasa ya. Tapi kalau lagi buat nanti kayak kapan-kapan, kalau lagi nate jadi imam monton ping 3, nate lah eling-eling tapi ya tahu lah. Ya karena itu tadi. Saya ini misalnya kue jadi apa ya contohnya sing kue jadi apik. Ya mau contohnya misalnya kue duwe toko luaris, kue seneng, tapi wong liya rivalem boten seneng. Misalnya kue lunga selamat ngene-ngene gak nabrak, tukang bengkel susah kan. Wong rumah sakit Tuban nate pasien sepi ngundang kiai kon manakiban ben pasien rame. Lah niku bariku kiai ini takok kula Mas Agus astagfirullah kula diundang wis kadung teko. Tangen-angen lho rumah sakit pasiene rame artine akeh wong loro. Lah misale kowe ana dokter sowan Pak Yai kula dongakno laris. Larise dokter ngenteni apa? Wong loro akeh. Larise kiai ngenteni wong goblok. Akeh. Ayo repot. Menusa iku mahasinuhu wae masawiya. Ayo contohno apa apike menusa? Ya mulane kabeh namung fadhole Allah mbek rahmate Allah iku dibolen kabeh iku fadhole Allah. Nek amale menusa ora cukup wae mau apike wae. Ayo misale wong sayang anak dimanja, akhirnya anake ra mandiri idiot, elek kan? Tapi kok ora dimanja anake nurta nganggo barange wong nyolong yo repot meneh. Manja keliru. Gak manja keliru. Ngembaro yo keliru. Lah iku jare hikam nang nyak manusa mahasinuhu wa masawiya fa kaifa la takunu masawihi masawiya apike wae elek apa meneh elek. Lah sing apik piye yo ora melok-melok ning donya namung la ilaha illallah. Mok nyekseni dene walladzina amanu iku wong-wong sing darane as-syuhada as-siddiqun was-syuhada inda
bihim. Dadi wong bener namung wong setunggal teng donya sing bener wong sitok. Ning donya ora melok-melok mok nyekseni rahmate Allah. Jadi misalnya kowe di toko laris, ya ora ora laris ta ora, pokoke aku dikai rahmat Allah. Lah toko liyane sing ora laris, engko ora entuk jatah rahmat digenteni liyane. Misalnya apa ibadah sabar apa pokoke digenteni. Ya kowe kudu yakin nek iku ya digenteni pengir. Kados BBM naik ngoten niku, ya ana wae sing seneng. Wong nimbun. Wis seneng. Ya ora rahmati Allah ora ono entek. Eling-eling itu. Terus mulane temen iki di bulan beleni walau la fadlullahi alaikum warahmatuh. Dadi kabeh namung fadhole Allah Subhanahu wa taala lan rahmat. Kok nak nuruti apike manusa iku masyaallah. Aku donga misale Gusti kula donga gadah tabloid laris. Wah, anggere wong tuku tabloid berarti jatah-jatah jajane anake dikurangi. Iku musibah kanggo wong akeh. Wah repot-repot. Pemenang gawe bengkel barang malah arep mobil nabrak barang. Gawe rumah sakit arep-arep wong loro. Ayo. Saiki niku Gus damel sing enak-enak wae misale sanggar senam ya malah darane wong wedok engke-engke. Ayo gitu kan. Nah ngoten di gawe toreko ben wong seneng wong bingung akeh sing seneng toreko ben wong bingung-bingung niku. Ayo. Mulane nek kowe seneng toreko nek wis mapan terus seneng hebat tenan. Berarti kowe mapan mergo seneng pangeran melok napa toreko. Aja kok pepe utang akeh terus melok toreko. Bingung terus melok ngaji ngeten niku. Mulane wong ngaji akeh yo perlu dicurigai. Pokoke mursid kiai ulama niku wis gone wong napa bingung kan. Mursid kiai ulama. Yes ngoten niku menungso. Sawangane ngaji, asline juga dari istri barang macam-macam. Jadi mahasinuhu napa? Masawi. Ya sedaya mulane iku, tapi fadhole Allah jembar wis akhire apik wonten mawon. Mergo fadhole Allah. Mulane kula nate maca teng kitab niku kula haru tenan. Ana wong saleh ra tau maksiat selawase-lawas. Barang mlebu swarga takoki pangeran, "Cung kok mlebu swarga sebabe apa?" Nggih sebabe kula ora tau maksiat. Kula taat terus teng jenengan. Ora jengkem bus warga mergo rahmatku mboten Gusti lah jenengan mboten ngregani ngamal kula. Wong kok mlete niku. Akhire pangeran ya wis nak ngono bus warga krana ngamal. Berhubung ngamalem 80 tahun saiki swarga 80 tahun. Iku pas nak swarga krana ngamal nak umure wong 80 tahun berarti swargane 80 tahun. Mboten Gusti jare swarga selawase-lawas. Lho nak sing selawase-lawas rahmatku nak ngamalem ana batese yaiku 80 tangisan den. Mun Gusti kula sakniki yakin nek krana rahmate jenengan, gak aku wis kecewa neraka kowe. Apa? Aku wis kecewa neraka kowe. Ayo saiki mulai persiapan nggih terus yakin nek kita iso mangan, iso mlebu swarga mergo namung rahmate. Oh, termasuk untuk bojo barang sawane untuk celek lah nek gak rahmate Allah ya ora iso. Wangel lho jodoh wangel. Untuk celek kowe kadang yo ngenteni proses panjang. Lah iya. Golek 2 tahun iso glethek entuk celek. Lho nek gak rahmati Allah ya ora iso entuk. Akhire entuk ngoten niku lah niku. Wah niku pun luar biasa niku pun. Jadi makanya diulang-ulang walau la fadlullahi alaikum warahmatuhu wa annahu raufur rahim. Dadi pun boten enten teng donya napa teng akhirat kecuali sing wonten namung rahmate Allah. Mulane fa bima rahmatim minallahi linta lahum. Dadi kabeh namung rahmat. Mun anjenengan ngantil kula mboten enten teng dunya liyane mboten enten. Mun mboten enten napa sing sampean sebut napa mawon sik krana ngamal mboten enten. Repot. Nuruti amal niku repot banget. Serepot banget. Lah nggih misale sampean donga dadi wali, misale wali sok. Tapi wali bento nak panjen donga ngene tenan wali bento. Gusti kula kepengin sugih. Terus ngrumat cah yatim 1000. Iku nak dongane disembadani Allah kudu mateni wong 1000. Ben ana yatim 1000. Oh wali bento donga kok ngono. Wali ra tau ngaji berarti. Lho nggih coba itu kan apik nih. Gusti kula ben sugih terus ngrumat yatim 1000. Jebule desane iku yatime mok 5. Pangeran nak nambahi matene wong pira? 100 pira kan? 95. Nak ndonga Gusti kula ben sugih, ngrumat tangga-tangga sing fakir. Ya akhirnya kudu mikirno wong sekelilinge kan. Lho nak ngel-ngelo pangeran to ngene.
Wis ora usah ngono biasa ndonga ya Allah Gusti kula niki kawulane jenengan buta rahmate jenengan. Samalah standar seperti selain saya juga buta rahmate jenengan. Kula namung nyekseni kabeh donya mlakune mergo rahmate jenengan. Lha iku jenis syuhada. Wis mu anane mau nyekseni rahmate Allah. Asyhadu alla ilaha illallah. Lah sing syuhada iki sing sampeyan ning akhirat ora kena hisab. Wong nak ning donya mau nyekseni rahmate Allah njing ben niku jejer pangeran, jejer para malaikat dadi saksi wa yaqulul asyhadu haula alladziina kadzabu ala rabbi. Mane ning disebut wong-wong iman iku as-siddiquna wasyuhadau inda rabbi. Nah tapi nek kowe nganggo akalem, nganggo ikhtiaram yo ngono iku ya Allah kula kepen sugih, kepen ngrumat wong melarat-melarat. Apa meneh nek mbok sebut angkane 1000 yatim sak desa biasane mau ana 20 iku pung pira ae sing dipateni pangeran supaya menggenapkan sejumlah. Kula wis sering diparani wong bento-bento, kula niku Gus. Kepengin ngamal sing kathah, ngamal apa? Pengen ngrumat wong fakir-fakir, cangkem ora usah omong ngono biasa itu ngamal-ngamale cangkemmu sing apik. Wong fakir lah ya ora kepengin dadi apa? Fakir. Nak jenengan ndonga apa? Ya ora kepengin apa-apa, menyekseni rahmate Allah. Ya sing ngono tok. Nah sedekah wae ora usah kepengin fakir, miskin, yatim wis ora usah. Ya cuma ora pantes sedekah ya Abu Rizal Bakri wis ngono ae mosok sugih ngono mbok sedekah. Tapi ora usah ke darani kepengin sugih ngrumat fakir miskin ora engko nek iku disembadani iku Allah kudu gawe wong fakir. Tunggale mulane kalau bolak-balik cerita ono wong kok ndonga kula pengen dadi polisi sing nangkap 1000 bajingan. Iku nak seputar situ bajingan 500 Allah kudu nambahi 500. Mergo kepengin nangkap 1000 bajingan. Belum genap ini. Allah harus bikin orang jahat lagi 500. Itu kebaikan yang menumbuhkan jahat. Lah iku manusa. Maksudnya bolak-balik ikhtiare manusa tetap salah. Sing ana namung fadhole Allah, rahmate Allah. Lah rahmate Allah ora kena dinilai. Artis sing ayu-ayu sing engke-engke iku untuk rezekiku kok kudu. Kowe ngerti kudu. Tumo ning. Gara-gara tumo no pabrik sampo ngelahirno pekerja, ngelahirno iklan libatno artis. Iku dhuwit miliaran iku mau Allah perkara gawe kutu. Nah ya saja. Umpama ora ono kutu, ora ono sampo, ora ono iklan, ora ono pabrik. Mulane pangeran takoki, "Kenapa gawe kutu? Lho iku rezekine wong akeh." Iku pangeran ora kena disalahno. Lha kok nanti ditanggleti wonten Kiai Gus. Jare elek apik uga pangeran maksude piye? Nek pangeran ngendikan ngono keben mergo pangeran iso ngatur. Nek kowe meneng ae, kowe aja geman nglakoni barang elek. Maksude piye, Gus? Ya maksude ngene. Kowe nek gawe sumur kok nek pecerene, nggo buangan limbah. Pangeran wis kadung pinter, peceren niku dikelola pangeran kok ana resapane dadi banyu meneh. Ditanduri uget-uget utawa ditanduri barang-barang kotor dipangan pitik-pitike ya enak. Engko ditanduri lele dipangan wong ya enak. Tekan ditanduri serai atau bunga melati iku ya tetep wangi. Mbok tandur peceren lah serai atau bunga melati ya tetep wangi. Di pangeran wis kadung pinter, barno ae ora usah melok-melok. Lho coba yang dibuat pangeran nak pinter kabeh. Manusa bodhonane gampang. Ambek taek jiji. Pangeran kon pitik mangan, terus pitike mangan kuwe serane. Semoga gampang. Nggih mboten. Wis kadung pinter, pangeran kadung pinter. Aku ya tak gawe peceren, udah dipeceren tenan aku. Manusa ora usah nopo melok. Tapi nek pangeran iso ngelola. Peceren kurang kotore, tanduri serai wangi, tanduri bunga melati wangi. Engko ning kono ana kewan-kewan sing jorok-jorok koyo uget-uget macam-macam dipangan lele-lelene pangan kowe. Ngono kotoran manusia anggap jijik ibu-ibu jijik ya sing kok pangeran ngonton pitik dipangan jeruwe rugen mangan pitik. Lah materine daging pitik kok apa kan. Dadi pangeran aku wis sok suci ya pakanan embel. Ayo pangeran ra kena disalahno. Mulane khairihi wa syarrihi minallah. Tapi manusa ora oleh nglakoni elek. Kowe nek nyemplung peceren yo najis tenan kira roh carane. Ya coba takon, kowe iso bayangno gawe sumur tanpa peceren. Lah limbahe butuh kok endi? Ya, tapi kira iso ngatur pangeran iso ae. Nggawe resapan sekian difilter bumi kok resik meneh. Ndapane dienggo pupuk kena. Supaya pangeran tetep menangan bener terus. Wong pangeran. Lha wong ngakoni rahmate pangeran kok ora gelem. Sidik muni gue siapa? Ini jasa saya, jasa Mbak Presiden kok berjasa piye difasilitasi negara, sing dienggo yo duwike negara. Kiai kok berjasa piye ilmu kados kula misale wong alim ilmuku ya kok pangeran. Ape bangga piye?
Wis sekolahan kok pangeran didol umum sing ngaten iki dadine ana sing takdim ana sing ora ana sing eling ana sing ora ban. Wong dhaif kabeh padha dhaif sing penting eling pangeran nak bar. Paham lha iku jenenge wala fadlullahi alaikum warahmatuhu wa annahu raufur rahim. Sing dadekno kita urip, kita kuat, kita bertahan namung fadhole Allah, rahmate Allah. Eling-eling itu terus jenengan kudu eling ainul yakin, hakul yakin ning donya teng akhirat sing wonten namung rahmate Allah disebut wasyuhada wa inda rabbihim. Mulane sebut ini tenggene Quran sing masyhur syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam bil qist. Dadi sing wong bener namung kesaksiane Allah, kesaksiane malaikat lan kesaksiane ulul ilm. Lah ulul ilmi ini ulama. Ulama ini yang cara bersaksi benar. Lah nak ra ulama, misalnya ahli ibadah kadang saking senenge ngamal kepengin dadi wong sugih sing ngrumat fakir miskin akeh. Dan nek wong ndekne kepengin ngono terus berarti Allah kudu nyiptakno fakir miskin isbian. Nah, ulama kan boten. Wong fakir ya iso seneng, wong yatim ya iso seneng. Mergo kabeh tetep kebeberan rahmate Allah. Meskipun secara syariat kita sadar nek ana fakir di rumah. Nah ana lho, tapi kira usah nyiptakno kepengin ana, paham nggih? Nek ana kadung ana di rumah atau cokok dungo, berarti Anda kan memproduksi kan nak dungo. Paham nggih merintah dadi ngatur pangeran. Pun ngantil kula jegeman percaya amal. Gojeng ben sing percaya amal dilebokno swarga sesuai kadare napa amal. Iku enak pangeran ra tersinggung. Tapi wonten tiyang mlebu neraka wiridan Asmaul Husna akhire gak mentolo. Niku masyhur kula delok ceke hadis niku saking banyaknya turukul hadis dadi yartaki ila darajati sahih. Gini ku teng Musnadi Ahmad, teng Sayyid Zabidi, Sarai Ihyane. Wonten tiyang teng donya niku fasik. Fasike pol gak tau apik. Cuma dekne sering wiridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan. Ketika dia mati masuk neraka, ijek wiridan ya Hanan, ya Manan. Malaikat kabeh ora krungu saking jerone nerakane dekne. Dadi neraka ngisore neraka, pokoke pojok. Mereka menwiridan ya Hanan, ya Hanan. Terus Allah dawuh ya Jibril, suara ini saya ndak asing. Kayaknya dari hamba saya yang sing fasik. Sing zaman ning donya apike mok tau muni ya Hanan. Jibril goleki. Jibril goleki ora roh saking bleseke wong ku. Repot Jibril ya ora roh bareng. Walhasil akhirnya didudono pangeran, fi makani kada wa kada. Pokoke fi qori jahannam, pokoke bleseke swarga. Jibril kon ngetes takoki apa dekne neraka kok wiridan ya Hanan ya Manan. Ditakoki Jibril, ya fulan. Limadza? Jadi kowe kena apa kok ijek wiridan ya Hanan ya Manan wong kowe ijek ning neraka. Malah malaikate disentak. Enggak sing welas liyane Allah iku ana. Ning dinggon jenenge Allah zat sing welas. Sing iso welas cuma Allah tok. Dadi malaikat malah disentak. Malaikate kan janggal wong kowe wis dilebokno neraka kok ijek darane Allah ya Hanan. Hanan zat sing akeh arise, akeh apiane. Yaman zat sing akeh paringe. Yo Mas yo ngaku saiki ngene iki yo peparingane Allah. Sing iso maringi welas namung Allah. Sing iso welas yo Allah. Akhire Jibril kondo. Niku Gusti alasane jare. Mas yo ning neraka Allah sing welas namung jenengan. Sapa ngutus kon wiridan ing swarga. Masyhur riwayat. Mulane tak latih, dadi latihan dini paham nggih. Terus kudu yakin ya Hanan ya Manan, ya Hanan, ya Manan. Kudu yakin. Iki persiapan sebenarnya ning gone telenge neraka. Lha uripe mbok siapno masuk mlebu neraka napa? Kowe kok GR langsung swarga ora tau nyiapno solusi masuk napa? Neraka. Loh selama ini Anda kan hanya siap masuk surga kan? Anda tidak pernah punya solusi Anda kan masuk neraka. Kudu dipersiapno, paham nggih? Kok cek sombong ya ora tau nyiapno solusi mak. Paham iku teng riwayat-riwayat dadi betapa ning donya ning akhirat anane namung rahmate Allah ya Hanan ya Manan. Iku pun ten neraka puluhan tahun niku diselametno mergo keyakinan sing iso melasi namung Allah. Syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam bil qist. Namung nyekseni. Nggih nyekseni namung nyekseni kira usah intervensi pangeran. Dadi untuk dhuwit ya yakin minallah, untuk nikmat ya yakin napa minallah. Ya ayyuhalladzina amanu ya leleng wong sing iman la tatabi'u aja anut sira kabeh khutuwati setan ing pira-pira bisikane setan.
Kejogeman anut bisikane setan. Turu kota zini tegese pira-pira dalan pepese setan. Waman tesapane wong ya tabi anut sapa man khutuwati setan ing pira-pira bisikane setan. Gember njete setan fa innahu mongko sak temene setan utawa fa innahu fa innal muttaba sing dinut ya setan lho. Ya amuru ngongkon apa setan bil fasai iklan barang elek qabihi barang elek wal mungkari lan barang mungkar. Saran mungge syarak bitibaya kelawan kon anut ing fasa. Penggaweane setan ngongkon elek tapi kira rasa kuwatir walau la fadlullahi alaikum warahmatu. Setan iku apa tetep barang sepele. Nek ana fadhole Allah setan tetep kalah. Wong setan ku sepele nggih. Sampeyan rasa wedi setan. Biasa mawon. Wis kanca boleh bisik biasa mawon. Ayo kancanan setan boleh dhisik kok ijek wedi napa? Kudune kowe ngakali setan, ora kok setan sing ngakali napa? Kowe. Kados Ibnu Abbas iku pinter. Nak salat ku cepet, jare alasane setan ijek macak, ijek toto-toto ndek nisbar. Lah setan niku nek ape nggodho wong salat ayo mikir sih carane piye, modele piye. Lah bareng lagi mikir Ibnu Abbas salate wis bar. Pusing. Masyhur Ibnu Abbas nak salat ku cepat. Takoki lima ada ya Abbas, ubadi ruwasa isa setan. Aku jelek apa? Setan. Wae cara diterjemah setan cek toto-toto, jebule dekne wis apa? Bar. Sale sedekah ki ngoten. Sedekah aja terencana ketemu wong sedekah. Wis bar. Setan ape girido riyak ta apa wong wis mlayu liwat. Wah engko pas ape digodho ape riyak wis sedekah meneh kan pusing. Mulane cepet iku penting. Wasariu pentingnya ben setan ra sempat mikir. Paham ya setan ora sempat apa? Jadi setan kena diakali, paham ya? Kena apa? Kena diakali. Mun adzan yo mlayu, wedi setan yo wedi, yo goblok setan. Mun adzan yo mlayu ngono. Ora hebat ya, setan iku ora hebat. Mulane ketika ulama-ulama sing wali-wali ku setan mindilu hadidar, manusa ku cek apike. Ora ana makhluk dihormati Allah kaya manusa. Mergo nak apik dilebokno swarga, nak ndekne sesat jare sebab setan. Lu tekan pas sesat wae kok ana sing dikambing hitamno. Rupa-rupane napa? Setan. Dadi mulane ana wong tasawuf takoki, "Ma huwa setan?" Wo setan nikmatun menawa, setan nikmat Allah ning kita. Lah piye no? Mindilu hadhihi dar. Setan iku kacu tisu setan. Lah kok iso tisu piye? Lah yo cek api Allah nak aku salah jare mergo digodho setan. Lah enak. Ora langsung kita sing disalahno pangeran tapi sing disalahno napa? Setan, nak enak. Sakit setan, kadang-kadang sakit juga setan nasib. Lah tapi wong kok simpati mbek napa? Setan. Tapi kurang ajar tenan jen setan yo kurang ajar tenan. Ya tapi apapun itu setan ku lemah. Inna kaidas syaitani kana napa? Dhaifa. Dadi kudu eling-eling setan ku gampang kalahane. Kok mboten kalah semudi to setan? Kowe salat dekne yo getun. Kowe jimak bojomu yo ibadah, sedekah ibadah, turu yo napa? Ibadah gampang ngalahno setan niku gampang pun ngandel kula ngalahno setan niku gampang wis anggere auzubillah minasyaitonir rajim engke kudu yakin Allahu al-qawiyul matin dat sing kuat setan niku abdun dhaif wong sing lemah lan ana ulama nak darani setan musuhe pangeran tersinggung setan kok musuhe pangeran niku teko apa gak level setan sing gawe Allah dadi nak musuhan niku gak level setan musuh iku imbang tapi ora musuhe Allah. Banyak ulama yang tersinggung nek ana darane setan musuh Allah. Musuh tapi ora musuh Allah. Mergo nek ambek Allah gak imbang. Warman setan digawe Allah jenenge apa? Musuh Allah. Musuh setan ambek pangeran yang meriang tenan. Kan masyhur setan godho manusa nek usih manusa digodho. Setan muni napa? Sebutine kama salis syaitani isqala lil insani kfur. Falamma kafara qala inni bari'um minka inni akhafu wa rabbal alamin. Jadi wong digodho ben dosa bareng dosa setane mire. Aku ora melok-melok, kowe saiki wani pangeran, aku dhewe ya wedi terus mire. Setan ora ngajar setan. Dadi setan ku pecundang, rumasamu setan wani mek pangeran ra wani. Kama salis syaitan isqara lil insani kfur. Falamma kafara qala inni bari'um minka inni akhafu wa rabbal alamin. Waman uti sapane wong walau la fadlu wa umpama ora ana te fadhole Allah taala alaikum ing atase sira kabeh wa rahmatul lan rahmat Allah mazaka mongko ora bakal bersih mingkum sing sira kabeh sapa min ahadin sapa wae abadan dalam salawase umpama ora ana fadhole Allah ora ana rahmate Allah wong ora bakal bersih selawase was ayuhal usbatu he kelompok bima lan perkara kultum kang ana sira kabeh minal ifki saking koro umpama ora ana fadhole Allah wis wong ora ana sing selamat kok dosa. Nek ana fadhole Allah wis dosa lah iso apik.
Nggih wis dosa lah ijo napa? Apik. Lah Sayyidina Umar selawase musuhe Nabi. Musuhe kiai agak pati dosa, ya rondok ngono ae. Musuhi Nabi. Tapi nek wong ngersano wong sing musuhi Nabi ya dadi Islam. Wong nek wong ngersano. Lha yo elek-elek wong gak musuhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku wae sing tok rahmate Allah, do dadi wali, do dadi parek penge. Nah saiki ana kiai dimusuhi, wong kok musuhi kiai ra bakal entuk hidayah. Lha kiai iku derajate sepiro kok nganti nutup napa? Hidayah. Wong sing musuhi Nabi kata sing entuk napa? Hidayah. Terus ora usah berlebihan, biasa. Nah dadi kiai iku sing biasa ae, kaya ulama ngono apik tenan. Ngerti sejarah Nabi dimusuhi, sing musuhi entuk hidayah. Kadang sing seneng Nabi malah ora pati entuk. Barang ya semuanya hidayah itu pangeran. Kowe katakan tiang sing seneng Nabi tapi mergo padha Quraisy, seneng klane tapi ora seneng Nabi sebagai Rasulullah. Ora pati entuk hidayah. Sing musuhi Nabi kados Umar, kados Abu Sufyan, Muawiyah, sinten niku? Khalid bin Walid. Akhir entuk napa? Hidayah. Terus macam-macam. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna wa yahdi mayyasa. Mboten enten sing roh gitu. Namung sing wonten fadhole Allah. Walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Umpama ora ana fadhole Allah, ora ana rahmate Allah, iku ora ana wong sing bersih sangka dosa. Tapi nek ana fadhole Allah, wong dosa kaya apa dicelup pangeran diubah selesai mun. Mun langsung dadi wali mun selesai. Mulane teng manake ana cerita wali abdal jumlahe mau pira. Mati sitok digenti wong Nasrani sing lagi Islam. Nak pangeran buta ngumbah ya langsung selesai. Pangeran pinter. Wis pokoke ana fadhole Allah, rahmate Allah niku pun selesai. Min ahadin sopong siji abadan ing dalam selawase masaluha. Tegese ora bakal layak sapa wong wa tahura lan suci sapa wong min hadzat dambi sange ikilah dosa bitobati lan tobat minhu min hadzat dambi. Umpama ora ana rahmate Allah, ora ana wong bersih, ora ana wong seneng. Maksudnya wong bersih kemungkinane kalih lho nggih. Mulai cilik ora pati dosa, utawa wis dosa diubah pangeran, tapi tetap akhirnya bersih kan. Bersih itu kan bisa karena ndak kotor atau kotor dicuci. Paham ya? Bersih itu bisa ndak kena kotor atau sudah kotor dibersihkan. Lha iku ya padha wae iso pangeran. Sing masyhur nggih kados Umar, kados Khalid bin Walid, kados ya beberapa orang kafir kan akhirnya dibersihkan Allah terus dadi wong apik. Walakin Allah tetapi Allah taala yuzaki berseno sapa wa taala yutahhiru. Tegese berseno sapa wa ta'ala man ing wong ya sau kang ngersakno sapa wong man diberseno minadz dzambi sanging dosa biqabuli taubatihi kelawan nampa tobaté wong biqabuli taubatihi kelawan nampa tobaté wong minhu sanging hadzal dzambi wa wa ta'ala sami undat sing midanget wa wa ta'ala sami undat sing midanget bima lan perkara kultum kang ngucap sira kabeh ali muntur dat sing pirsa bima lan perkara kosotum kang nejo sira kabeh alam wala ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.